Gaplek iso biaya ngono piye. Jumpa lagi guys karo Mbok Ndewor ya. Balik lagi ning channel Mbok Ndewor. Kali ini Mbok Ndewor mau liburan ya. Iki kan aku lagi liburan ya, tapi sing low budget, enak, wis pokoknya menyatu dengan alam ngono lho ya. Ning ndi kuwi? Kira-kira lokasine ning ndi Yang? Iki ning ndi ya? Iki ngono ning gunung Yang, ning Basuki Kediri kuwi lho. Nah, kuwi lho. Pokoke ning ngarepe tulisane Cafe 66, tapi aku gak ning kafene, aku gak ngape, Bos. Aku iki yo mendekat dengan alam ya toh. Boloku deloken iki enek tenda, we pengen tenda, apa jenenge? Pas. Pengen kemah ning kono ya iso ya toh. Iki deloken anakku wis enak kaya ngono deloken iki. Pengen bandulan jempalian jendut-jendut ya iso masak. Jolali. Ini ki Mas yo iki jam piro yo sik tak deloke. Iki jam 11 awan yo bes yo. Tapi ning kene juk. Yo jolali. Ombenanmu apa ya? Lho, piye tanggetanmu? Apa ra genah ngene iki he? Ramuan khas ngene iki anggetanmu. Tradisional kok ya iki. Wedang jahe. Terus iki golekane panggah apa? Sik delok Yang. Wih, apa wih? Opak pecel. Sik umpane wih masuk. Wendul ngene wis tenan wis gremih aku ngene iki ya. Aku men yo ora lali Bes yo. Nggo cemilan delon, jajan 500-an mayar masamu. Lha iki kan nuansane sik bodo to Yang. Ya sampean ora bontot. Meneng Cel. Gaplek iso biaya ngono piye. Wah. Ameng. Piye. Kowe apa jek panggah riayan? Jek golek sangu. Alah jabang bayi. Ora to ya. Liyane wong-wong yo sampe ijik to. Wong-wong kuwi lho. Apa jek riayan golek sangu nguyul jan. Piye? Kehidupanmu piye? Dompetmu mari riyo piye? Lekmu brul. Saiki mari riyo sik enek kehidupan meneh piye? Kowe sik iso nyantai ngene awakmu piye? Nuansane apik ya Yang delon. Ya hutan pinus apa hutan karet apa pinus ya aku ora. Iki pinus tok Yang. Sakmene mbiyen iki delon pinus tok. Delon. Ndek kene sakmene mbiyane campur aduk Yang wong. Ya ana wong pacaran. Ya ana wong seneng-seneng. Ya ana wong piye iki? PDKT. Ya ana wong apa ae nek kene ya. Sak nekoni aku ning kene nyapa. Dewi nyapa nek kene. Golek Pak pecel tok ning kene mekani. Tapi yo ning omah yo ora duwe Yang. Lah makane ngono awake dhewe munggah, tapi kan bertujuan memang ade iki untuk nyenengne awak, yo tujuane kan untuk siji. Wis, Hub, aja kaken ceramah ning kene bukan tempatnya ceramah angger iki ngangger ngonten mesti ceramah kesel aku ngono. Ning kene yo boloku akeh jangkrik. Wah, akeh ning kene. Alam yo ngene iki to Yang. Bejan poe nuwak syahdu. Aku mek gur sing gumun wong-wong lho enek sing viral yo. Tak dudui. Sik aku nyawang Mas sing ngeteri ganteng sik. Maklik. Rumasane bojomu ora ganteng nek ngene tak mui sing lagi viral. Sik apa sing lagi viral apa iki apa? Sik rungokne sik to. Ki khusus para ibu-ibu sik tak ngemplok sik dulu. Iya. Emang kira-kira ramban apa sih boleh bawa weteng kuwi, Mang? Sing gane pan wedhus lho. Apa? Pan rusa. Oh, aku ngerti. Kungkang.
kangkung gundulmu. Sik tak ceritani ya bes yo lagi viral. Sik ngomong-ngomong pilusku entek jan masalah, sik tak ngombe sik. Sik kira-kira mbok ceritani sing viral ki apa? Sing viral ki apa? Gak dudu sik tak golek nggon sing paho enak. Lho. Lho kok penak meneh ya? Ini tak ceritani rene yo. Piye? Awakmu genah ora sing lagi viral kuwi lho. Pak De Bahlil kuwi lho. Gendong ora? Balil kuwi ta? Oh, alah sing anu kuwi ta. Lek masak kon mateni kompor-kompor kuwi ta? Sik to rungokno aku. Lah mosok lho jarene lek bar masak lek wis mateng kompore kon mateni. Tiket zamane Nabi Adam, wong wis jenenge wong bar masak iki mesti kompor tak pateni. Apa ya mungkin aku bar masak iki mung tak tinggal dolan, tak tinggal apa kuwi jenenge tuku tekan kene rumah samu. Gase ora bayar. Jan banget kok lek omong syukur jeplake wong-wong ki jan malah yo wong-wong iki lho iso di-review netizen iso lucu. Mosok enek sing muni oh iya, berarti aku selama ini bar masak no tak tinggal dolan, tak tinggal gosip, tak tinggal turu ngono. Ya kobong to ya. Ora kobong operkuk, kowe genah oper. Apa ya koperku ki? Ngerti ku operkat lho yang gelut lho. Operkuk sing apa wi jenenge dhek iki kematengen kuwi lho. Bayah, nikmati hidup tenan lho. Layah-layah ngono ya. Pau. Sikilmu gano, juga no. kempleng dolanan Iki bol ora ki engko. Ora. Tak omongi rene yo. Piye neh? Tak omongi rene nyedek rene tak omongi. Ngene iki langgitanmu no. Wis lali utang, wis lali cicilan. Wis to sesuk masalah diparani bang klecet pikir keri. Sing penting nikmatono sik ya to. Iki engko lek diparani bang klecet kan omahku tutup ya to. Aku ning kene. Berarti wonge balik mulih neh ngono ya. Ngomong wis tau penakno uripmu rasa mbok pikir negara ben dipikir Pak Prabowo ya to. Wis to tenangno, bensinmu panggah akeh, wis to tenangno liburano bensine ora entek, wis to tenangno. Tapi ngene lho yang sebenarnya ya kayak Bahlil kuwi enek tujuane yang ngelekne biasine ngono lho. Ya ngelekne, tapi sayange Bahlil kuwi lek omong syukur juplak ngono dadi. Wong-wong malah di-review malah lucu. Enek neh sing anu. Piye. Aku enek neh sing luwih parah neh ya tak omongi. Sing luwih parah neh kuwi lho ya tak omongi. Ya Allah, sik boyokku kudu sempal ning kono samar lek pedhot. Iya. Piye? Halah balik ndodok neh iki. Lah piye neh mbok kon ndongkrong ngarepe ning ndi ngarit terus kuwi anune teke wong e rumasanmu. Sing viral neh ya. Sing kuwi lho apa jenenge? Apa kuwi jenenge? Bagi-bagi THR, ya to. Sing anu Mbak DP kuwi lho. Kuwi itu yang Mbak DP kuwi to. Sing kei 15.000. Tak omongi ya. 15.000 kuwi ya dhuwit ndeng gendeng. Iya, wong kok rene matur suwune belas sih piye ya? Lah ya 15.000 lah rung berase. Berase 5 kilo. Rumah samu kuwi wong sak RT, sak kecamatan ya sing diundang Mbak DP rumah samu ping 15.000 ping. Lah timbang kowe 15.000 ora ngekeki kok iso yo alah. Kowe ngekeki apa THR bocah cilik-cilik 5.000 lho ngresula. Kok dadak ngomentari ngono sing penting ikhlas yo timbang awakmu entuk pilih ndi we dhuwit 100.000 ya to sing DP 15.000 kuwi to Mbak DP kuwi dikomentari netizen nih jarine mek 15.000 artis gundulmu ndeng gendeng kuwi yo dhuwit. Lah terus enek neh sing sitoke kuwi apa sik to tak eling-eling. Oh, sing Pak Jokowi wi to, maringi 50.000 yo kleru. Ngantri sakmono suwine dawane mung 50.000 ndeng gendeng 50.000 dhuwit ndeng. Pas 50.000 wakeh lho, Yang. Aku pegel karo wong-wong kuwi lho ya, Yang. Lah mosok to ngono kuwi ya. Ngono kuwi wong-wong ngono kuwi ya ngekeki ngono kuwi sing penting ikhlas. Kuwi ngono ya dhuwit saka
apa keringete lek nyambut gawe kuwi halal ya. Ya timbangane entuk sing pilih ndi kowe entuk 200.000 100.000 tapi sesuk nyawamu melayang. Ya milih kuwi mang to, Yang. Dong ora nyawamu melayang. Ya paham to. Lha lek nemu dhuwit ning pinggir dalan sik aja cetek-cetek mataku ketok gede. Nemu dhuwit ning pinggir dalan ngono kuwi bayangno. To. Nemu dhuwit ning pinggir dalan 100.000 200.000 bayangno. Terus mari ngono apa wi jenenge tibakno ditemu bener gede tapi sesuke kowe nyawamu melayang kowe lara ora dadi tumbal. Ora penak malah Yang wi. Rumah samu makane disyukuri. Ngono-ngono wonge gelem berbagi, gelem ikhlas. Sing kok lek untuk lek tambah ketok iki kok tambah. Wis tuku gedhe ra. Terus rasa ngomongne wong ngono kuwi nikmatono ngene pompong bang pelecetmu ki mengkecelek. Wih. Oh, enak iki. Ngene iki nyuting karo estetik ngono kan banyak ngene baru nyawang ngono. Bayu tenan. Kosek syuting kene kosek. Kosek urung dimulai wis mbok le. Kowe tak mancet wis syuting rono ya. Ben estetik ngono lho. Kok baru tak upload ning apa ning ngene HP ku ning story to, ben bang pelecete ku ben bingung golek aku. Ben kurang ajar diparani malah BDC karo mangan enak ngono. Yang, iki lho, ganjing jaran bontotanmu keri iki lho Mbak Yang. Oh iya iki mu bontotanku keri ya. Lah, delon. Wes. Iki apa iki? Menu apa iki? Iki ngono jenenge meng gedang crispy. Wih, Bahasa Indonesia deh pisang crispy. wah, enak mesti ya. Tak mono, liburano, yo, ayo liburan, ya, dolan, ojo nyambut gawe sik, dolan ki dino Minggu, ojo golek sangu wae. Aku teles. Wih, itu dikira ngompol aku. Ya Allah, dikira ngompol iki. wih, Yang, wih, enak ya umpane. Apa? Polahmu jan koyo set goreng ya. Apa to ora apa-apa iki lho. Tak pikir diteleki cecek. Wong ning alas ana cecek iki kok gundulmu kok piye kok. Wis ngono ya wimang aku tak sepilne pengalamanku terus aku pokoknya iki meng intine liburan ya. Lek golek sangu wis, lek nuyul wis bar ya. Sesuk wayahe apa nyaur cicilan meneh. Sesuk wayahe macul rezekine Gusti Allah meneh ya. Wis ngono ae, wis ndango liburan ya. Ndango liburan kaya ngene iki lho. Bayo.